Iki siapa? Mas Pak I. Iki. Bayu. Yo, ngetarane lek dulur ruwet iku sak kumpul. Apa? BBW kecil. Agus. Rudi. Gini ki Rudi. Meksare. Meksare. Niku Bu. Nggih Bu, niku Bu. Isine Bu ana Bu. Ora kate ngising. Oh, dipaksa. Merah Bu sampean Bu. Niki. Waduh piro kabar? Sampe diceritani Bu yo. Pak Ira. Aku ndelok. Lho. Iki sing isi Bu. Sampe dikandani kole. Sing ambil cewek yo. Oh, nggih. Sing darek kon. Iki berarti kon ndak delok apa? Ndak delok. Ngikuti Bu ya, Pak. Iya. Ndak delok iki. BBW tenan. Pae BBW. Becat. Mas lagi adekan mangap sampean mau. Aku kepikiran. Cek goblok, Pak. BBW sama tuh. Apa? BBW. Tuh kok aku Pak Ir lo sih ngaget ya men. BBW. Oh pada pokoknya Pak. BBW apa sih nih? Umel-umel bahan bakar minyak. Mas sampe tekan ndi, Mas? Jember, Mas. Oh, Jember ta? Waduh. Iki sapa? Mas Pak I. Iki Bayu. Yo. Ngetarane lek dulur ruwet iku sak kumpul. Jember ya. Pacare lho ditinggali kono pacare lho. Sapa, Mas? Mas Nanda. Mas Nanda, oke. Pacare ditinggal lho. Pacare ditinggal lek kono lho, pacare lho. Eh, pacarmu segareng lho. Ada nang di Mas iki, Mas. Dole nah. Oh, sobat ambil. Oh, kula Didi. Bayu berarti sobat ambil. Kon sing nair. Oh. Iki Bayu. Oh. Iya, iya. Oh. Kok ndek mai Pak Ir. Darani koncone le. Iki ambil. Oke. Yuk, sun. Ya apa sih Ir? On Ir. Sun ya. Sama Gus. Sun Mas. Dekat Fatir. Oh, Bayu yo. Yo Bayu. Iya, sering terjadi. Takut apa ya? Iki Pak Ir. Pak Ir. Pak Ir. Nanti anu, Pak Ir wong. Tak Gus lo. Hah? Pak Ir nanti. Cak Pak Ir, Cak Pak Ir nanti Gus lo. Gus saya besen, Cak. Kon tahu. Bayu Bair. Oh si Cini Bair. Kau kenalun. Saya. Ada dua peran. Amin loh. Gue juga takkan amin. Tak kencing aku loh. Saya tak mancing. Weh, TV ruwet rey aku kena. Ah, aneh. Mas Bairon. Amin ini. Sindik gundu sih. Mancing neng gratis pagi yo.
Sampai tadi kena kopi lho rek nang ibuke. Matur nuwun, Bu. Nggih, sampun. Matur udan, Bu. Ngira. Kok tetep ndek ngene ku mau. Nggih, saya soleh. Iyo, Bayu. Yo, yo, ngene. Dipus. Petra durung diripus. Nggih niki, Bu, mangke kula upload, Bu. Oh iya. Ayo, Mas Bayir. Apa maneh? Kaos SL Maduro. Rahasia SL. Sopo? Lah aku kok gak tahu di kayak ika haus sih. Hehe, Bu. Malu itu baik nggak, Bu? Iya. Ada Ibu Rufiati. Ibu Rufiati, matur nuwun. Aku ini tofu iki. Matur nuwun sampun di tawani kopi. Mbak Ina niki, Mbak Ir. Ndak sing bereng Mas. Niki metal ya. Niki, Bu. Mbak Ir sing ireng niku. Kula tipis lek kantel niku. Lah kan cari Pak Ir. Hah? Oh iya iya. Iku Bayu ya. Iku Bayu. Pak Ir wong. Berarti gue selalu gak ada gue selalu gak ada yang ibu mang ibu maksa aku lo sapa bu daru ya pokoknya aku kurang samaian jalan-jalan merah lo.